Melu aku. Wonge cukup. Senmaita. Allah Senmaita. Seperti bahasa Jawa. Ya, benar. Itu bahasa Jawa. Tapi ini bukan di Pulau Jawa. Tadi sepertinya ada bahasa Mandailing. Ya, memang bahasa Mandailing. Saat ini, Anda sedang berada di perkampungan orang Jawa di Mandailing. Desa Sidojadi, Kecamatan Bukit Malintang, Mandailing Natal, Sumatera Utara. Tak ubahnya di Pulau Jawa, di desa ini, tarian tradisional Jawa yang menampilkan sekelompok prajurit tengah menunggang kuda yang merefleksikan semangat heroisme dan aspek kemiliteran sebuah pasukan kavaleri tetap diwariskan ke generasi muda. Orang Jawa di desa Sidojadi bukan transmigran hasil program pemerintah. Mereka bermukim di sini sejak zaman sebelum kemerdekaan. Ke Jepang, diusir Jepang lah Belanda, Bali, Jepang sing kuasa nang kono, dikerjakne Jepang iki wong awak, wong Jawa sing nang kono kerja paksa. Jadi bapak salah satune yang teko kono iku lari. Ning Sidimpuan dicegat polisi. Polisi ini wong Jawa, diliwatke. Jadi teka kene ditampani wong kepala kampung Melintang Julu. Kenalan-kenalan kabeh wong Melintang Julu kabeh. Nah, ikulah dikai kira-kira tahun 44, ikulah dikai iki lapor kampungan. Nah. Sebagai suku Jawa yang tinggal jauh dari tanah leluhurnya, masyarakat Sidojadi merasa memiliki tanggung jawab untuk tetap melestarikan kekayaan budaya peninggalan nenek moyang. Budaya kuda kepang atau kuda lumping dan juga disebut jaran kepang diperkenalkan kepada generasi muda. Generasi muda ini bukan hanya berperan sebagai penonton, tetapi mereka turut langsung sebagai pemain. Paguyuban budaya kuda kepang di desa Sidojadi sudah ada sejak tahun 1955. Selain sebagai upaya pelestarian budaya, kuda kepang ini dimaksudkan untuk memenuhi kebutuhan hiburan masyarakat. Masyarakat ingin hiburan. Kalau hiburan, kuwi bentuk ya iki lah. Itu kepang. Tahun 55 jadi kayak kuda kepang ki mau ya aku lah sendiri ke. Malah wong suku Mandailing padha njaluk ya iku mau jaluk tanggapan kuda kepang. Pada tahun ya kira tahun 2000, tahun 2000 sih main terus Pak kedua yang bentuk jadi sini Saimun. Nah, tahun 2010 katanya kok bapak itu kurang sehat, tak ibadah akan anakku lanang jadi ini Katikun. Paguyuban budaya kuda kepang di desa Sidojadi sebelumnya bernama Puja Kesuma yang merupakan singkatan dari Putra Jawa kelahiran Sumatera. Paguyuban ini dipawangi oleh Mbah Saimun. Sejak Januari 2020, peran pawang telah diwariskan kepada Sarwiyono alias Sadikun, putra Mbah Saimun. Sejak saat itu, paguyuban ini berganti nama menjadi Aji Septi Luhur. Terbentuk Aji Septi Luhur iki mau iki saka leluhur kula, makane ngedek iki paguyuban budaya kuda kepang Aji Septi Luhur iki mau nggih artine nggih guyubne desa Poro Sidojadi ya, mugi-mugi lan Sidojadi iku adoh saka bala, adoh saka masalah ya, lan mugi-mugi selamat dunia kabeh nang akhirat. Sebelum niki mau ling nglaksanakno niku jenenge mau ya Bapak Saimun, dan saiki ya kula sing ngelanjutno karena wis tetua-tetua iku wis mboten saged meneh nglakoni ning lapangan. Penari lan gamelan niku mau kurang lebih dari 17 orang, yang gamel kurang lebih 7 orang. Kendala grup. Budaya kuda kepang iku mau kendalane iku ya kudake ya padha wis amoh, ya wis padha rusak karena iki peninggalane sisa-sisane sing wong tua-tuane awak biyen. Tanggapan anak muda sekarang sing melu grup budaya kuda kepang iki ya mudah-mudahan wong iku ya padha lan seneng, boten enten paksaan, iku ya ikhlas batin dan hati diri sendiri. Kecintaan generasi muda terhadap budaya warisan leluhur membuat mereka lebih ingin tahu, lebih giat berlatih, dan bisa memukau penonton saat atraksi. Pertama aku melu main seneng, kalau masalah kendala nggak ada. Saat ngungkup main yang paling berkesan, saya nggak sadar diri, ngono lah. Perasaan pas sadar kaget ngono lah, kayak baru tangi turu. Saya bergabung di grup Kuda Kepang Aji Sekti Luhur, sangat didukung oleh orang tua. Pelestarian budaya Jawa di Desa Sidojadi ini dimaksudkan agar generasi muda tidak kehilangan identitas dan jati diri. Walau hidup jauh dari tanah leluhur, bahasa dan budaya tetap lestari dalam kehidupan sehari-hari. Ya pertamane ya nggonku ya kesuwun kepok karo ling wong tuwek-tuwek ling dhisik ling gawe paguyuban ning nggonku iki, paguyubane kuda kepang iki. Ya saiki nggonku lah sebagai generasi penerus. Ya aku sebagai ketua paguyuban kuda kepang nang Sidojadi iki ya ikut juga main demi karo ngelatih bocah-bocah masa iki. Mudah-mudahan untuk generasi penerusnya iso anak mudane iso generasi penerusnya iso nglanjutne iki. Pemerintahan Desa Sidojadi tidak hanya berpangku tangan dalam pelestarian budaya ini. Motivasi dan dukungan tetap diberikan agar budaya lestari. Pemerintahan desa juga telah menyusun beberapa program yang diharapkan mampu menambah kecintaan generasi muda terhadap budaya. Selaku masyarakat Jawa yang hidup di lingkungan masyarakat Mandailing atau suku Mandailing, kami tetap berusaha untuk menghidupkan budaya atau istiadat Jawa, dan kami pemerintahan Desa Sidojadi berharap paguyuban budaya kuda kepang ini dan paguyuban-paguyuban lainnya tetap hidup dan langgeng, di mana nanti anak cucu kita masih tahu dan masih ingat jati dirinya walaupun kita hidup di Mandailing ini. Pada dasarnya kita adalah keturunan Jawa dan kita mempunyai tanah leluhur di Pulau Jawa. Budaya warisan leluhur harus lestari. Budaya desaku harus abadi. Budaya desaku, budaya desamu, kekayaan negeri.